sekolah dulu ya. Ya, hati-hati. Pak, kami berangkat sekolah dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Riki ngapa ada ngelamun? Aku kangen sekolah kaya dhisik. Mbak wong tua-tua iki lek dikon gawe masker manut to. Dadi aku ndang cepet mlebu sekolah. Oh, ngono to. Wis arek mulai. Wis sore sesuk sekolah. Ayo. Suwi mon kok ora mulai-mulai. Zaman corona ra nggae masker. Masker-masker awakmu dhe nganggo masker ora cetok ngono kok ngelokne wong ora nganggo masker kon nganggo masker karepmu ki piye? Lah iki masker. Masker nganggo nene jangkit apa ya bener. Lah iki njak gegeran. Lah iya ya. Pantek. Wonten apa to iki? Kok glutan? Kok cacili ae? Lho kandhane ke maskeran angel ram. Padha ra gawe maskere gegeran ngajak gelut wek-wekan. Pak, monggo tematuhi protokol kesehatan. Niki lingkungan sekolahan, kersane kula saged PTM normal. Agar anak-anak kita tetap bisa sekolah seperti sedia kala, ayo tetap pakai masker.